matur. Penyanyi ora manut karo pengendamen. Nah yo. Iki mau tok gentuk, tok gentuk, atau gentuk, gentuk. Gentuk iki nggonmu cilik, nggo gedhe utah abeh. Sego mengene. Dengeran yo gawe gelem mau ngene iki. Kene masak tok gentuk, tok gentuk. Madhep kene iki kira yo do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku gawe. Yo sesuke di kuwi kaya Setyaki arep kok gadah kuming sak lengen bayi ngene ngampuh. Apa? Sing sak lengen bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godhomu? Nggih. Godhone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prada. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah jebulane ingin to iki jenenge. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora ngeroki. Kuwi lho aku main ngomong nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki dadi mari? Ora sida ngeroki aku. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Oke nih dipelurut sik. Mohon ngapunten, sing ahli nyekel mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nangke. Itu pun perempuan Komleng. Yang berpengalaman, Pak. Nangke. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Kalau aku piye? Nah, ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lain. Cara megangnya nek belum nikah emang gitu. Ini nyekel mic langsung tegmek gini nih. Itu ya. Ini anggang-anggang pelan-pelan. Ah iya, gini aja udah bisa kok. Lah wong peh cilik wae dipites to to. Betul. Cilik rak wonge nika. Lah nggih. Lah ne liyane rak ora cilik. Liyane liyane gedhe. Ayo Mas. Aja sak kempang. Aja lames ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lames. Ya mung rada iya rada apa wis ora usah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Monggo Mas Kimpul arep sepoti apa kanca-kanca pentembung. Iya. Monggo. Nono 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 nono. Milu jengdalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Milu jengdalu sakderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin wis pokoke kula akeh lupute kali jenengan kadang sok getak-getak sokle gawe perkara gawe lah wis pokoke sadar ta kowe? Sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku iki rodok tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rodok. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Dan, mbok pilih wonten lepat kula, kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate, karang wis daya iki gojekan ya meng kula iki sok keladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka gandeng... lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta? Awas engko nek wani. Aku nek wis omong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar padukuan perebutan. Nggih sing don nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene kene iki wong neneka. Wong neneka. Wong neneka. Asline ngendi? Asline jeruk legi ngunut. Lah jere meneh SD ne kene iki sing endi? Lah ya SD. Ha mriku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unike piye? Kene iki wilayah Katungan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jati Ayu Karang Mojo. Oh. Ngono lho. Dadi berarti melu ngendi? Lah ya sempo nek arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngelipar ana lomba kene ya ngejokke, dene Karang Mojo ana lomba kene ya maju. Jenengan ya melu lomba? Ya melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula.
Sedaya sak derenge pun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun kanjang malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Enggak, pertama. Saya lho. Oh, jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Bisa piye? Kula jak wayangan tenggen kula ya kan iki halal bihalal masih lebaran kok ya kowe ya ngoyo men lah kula iki ya ming manut panitia ya ya kan pak niki mesti lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono aku wis ora oh sik lak do bubar ya ya wis manut berarti nggih nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku sesuk sesuk arep ngopo ya Mas. Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jih mbok nika mbok bilih wonten pamundhutan menapa Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo panjenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning dhuwite akeh. Wis, sing penting dhuwit. Hah? Ayo, ayo. Yo. Kimpul ki orang kene dadi ora kendang ditadana. Wala pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kan ngopo Le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Kowe ora kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tati makane diunggahke dhisik dhewe. Lah iya. Wingi ketoke ya nek kok aku toh. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue ya? Enggak. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok meneh ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Badukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei. Maksud lo pirang-pirang? Baduke oke. Baduk ini sisi lho. Iya.
Kok pirang-pirang? Kan no batuk satu, batuk dua, batuk tiga. Di batuk batuk satu yang mana? Wis kono kuwi. Batuk dua yang mana? Sembuh, pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Ora ngendi ya, Le? Ya kuwi. Ngapa meng goleki apa? Goleki batuk sing jembar sak bandara. Batu iki guri iki lho. Ayo, batu e loro ngene aku renamu. Iya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iki. Lah ora dalange marai yo. Lemene arek ngetak batuk, batuk loro telu ra yo. Tak genahke. Lah yo digenahno. Nek ora aku aja bales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Lah iya nah aku. Bagian deh. Yang mana? Ayo. Ayo engko koneng kono wae. Emang cah cilik ya ngono kan jale dipupuk. Cah cilik ning kemaki nepel ya. Iki ngeteng-ngeteng duwit ana apa? Lah ya ana saweran to ya. Ah, dibaca. Heeh, iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono. Iki ana sini sisan yo. Heeh. Ah, kuwi. Ya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja seleh ke dalangnya ngurah kayak gini. Ngurah apa-apa. Dalangnya wes sugeh, cah cilik THR yang melumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin, dite karek sewu rong ewu, cah cilik sugeh. I'm rich. Apa ini dulurku rado Bali, tadi aku rentuk pitrah. Wah, mesakno. Ya lah, masuk sakmono ya isi itu pitrah. Di SMP kan dapat loh, sekolah. Nah, sekolah yang kita ingin kegedean nih, tiga duit. Apaan nih? Legere, oh, apa nih arep mancing meneh kowe? Ora de umpan aku. Jadi mendingan saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung, nggih matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara pakai Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Nek jenengan, nek jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Omong sing jelas. Jenengan nek wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas Wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo Juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih atus, kalih atus. Iki piye sa? Ya 100-100 to. Aku ki isih tuna, isih entek dhuwitku nggo nyangon-nyangon iki. Engko balen. Engko bali sangku mulih dijolke 2000-an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Wis rampung. Wah. Aku sing kuwi nggo sapa? Iki ki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono aku maca ya gah. Eh wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, rak ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dekku. Lah ya iki ya. Aku dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang morba waseso. Halo, menang morba, duite ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang morba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Kayak derajatmu ki apa orang, apa-apa nih. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aku lor. Mbak Lisa ki Mbak Yuku. Aku manut, kedwingi aku manut lo dalangnya penak. Oh, nek manut ki penak. Ora, nek biyen zaman almarhum Pak Seno ki nek nyanyi dikeke. Nek iki kok ora. Ya so dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Iso le, wis reti carane yo. Iso nganggo lemah-lemahane lho. Lah ya cocok karep gawe. Cocok lah. Cocok karep gawe boneka kok ya le. Nganggo lempung ya le. Karep maca ora? Gak. Kono gak, kono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Eh, wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancane ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki biyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ra iso. Berarti ne ra iso. Kowe mau iso maca? Nek iki iso ra maca iki tak delok iki kowe iso maca ra iki pira iki? Wah nek duit ngerti aku. Pira iki ne? Iki 100. Nek kok ngerti? Ya ngerti nek duit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku.
200 apane iki. Lah pira? Iku wis ana 400 iki. Mbok masakno ora aku. Aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngene wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki we wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Aku ngerti lho. Sop suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah isih boto ngene iki ya salah-salah. Ya cah cilik ora usah mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Wis diwaos sa. Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis maca ora? Iso. Kowe sekolah dhuwur-dhuwure. Kagem kok kacem iki aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe baca apa? Kok mutusi kagem barang. Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane. Iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Dalang. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya nyuwun gending Gunung Kidul Hadayani kagem warga IKP Sugeng midhaketaken sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar wetan kuwi. Yo iki iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. Aku pada ora iso maca. Jare ora iso maca. Yo tak macane. Nyane are maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku duwite ya. Meneng jare kon maca. Yo. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP Bapak Sukarjo atau ketua nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin Pak pinten iki Pak nanggone Mas Dan. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabut Detabek sugeng mersani lan salam budaya Serawang okay. Rano to? Rano. Dipinangkani ra nek Rano iki piye? Ya iya, iki ana meneh. Nek kalon ring 50-50 ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan kudu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wis sobo ngono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wis kene kono ana apa meneh? Apa ana 50? Dari joget. Ayo iki lho, Pak. Huh? Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya masa gur 50. Wes ora sida ngandang neh dite. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ringkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebelipun. Oh nggih niki. Tias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola bali metu. Kae wingi disinomne nek iki dandang kulone. Apa ora sahirin jenengan? Diano Mbak Elisa. Tandangi sa jare kowe apa-apa tandangi, rasa iren. Yo karek piro to? Lah yo jarene aku mau ngitung yo kowe rentok ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku ora didhawuh. Mbok cah cilik tetep gedhe deknen. Gede apa nih? Iki ya karo arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki kono apa kono wis pokoke. Eh, kowe wingi dikeki kaos to? Itu aku. Aku ndi? Kaos. Eh, rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ana ngono ana cah cilike. Lah apa? Gemong sesise. Terus? Lah nek dinggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ana gambare sapa? Gambare dhek. Wis simbule abot lho mburi barang ngono Bathara Guru karo Semar. Berarti, abot tak kaose iku. Dadi aku ora iso rentok rentok njaluk. Ya entuk njaluk oh, kae Mas Klower kae ini. Mas njaluk ya Mas. Ukurane ukurane. Ngece. Ora ono ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote.
Petangkulo kok semono gedhe. Petangkulo iki nggon. Petangkulo iki sikil siji dadi. Dadi nek sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu, Mas? Iya, ini ada juga pepeling caping gunung kanan podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percel MC Weru Sukoharjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon Kang Nyekar Mbak Tatin kepareng kersa sinden sinom Parijoto ya 150.000. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur jelantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Santo dan senes-senes sebagainya transfer 130.000 ya. Iki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinang. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sete. Pokoke men dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Hey. Di, coba Mbak. Hari buka aja. Saya terima nikahnya. Kok abang yong? Iya. Ini gambar gonku, gonku ireng nih Mbak. Gonmu kok abang? Cen, gonamu kan ireng. Apa? Gon aku kan merah. Ngecei. Ya gue mesti do langsung bayang. Meneri ora. Ini ukur, ya Allah, tenanan ora iki Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngece banget di sini. Hei. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Lagi iso dadi daster iki engko. Joli. Joli, Joli kene. Kene Joli. Engko sarungan kok malan kok. Oh, sarungan kok mah. Kok ya ono ta ukuran sak mono ya? Ya ono ta ya. Hah? Ya ono ta ya. Ono ta. Ha engko dienggo sak meneh iki sedeng e. Engko dienggo mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh kimpul. Iki dinang kan isek pundi riyen Mas Jalan. Ora sida bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis. Ha ireng kowe, entuk sak ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra sida. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris manis. Iki oh jenenge gambare kok elek temen ya. Bajiger. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yuk, hah? SL panjang. Yo, sepejane dewe-dewe. Gonku kok ora panjang e. Wingi S pendek. Mas Dan iki nembang sing endi sik omong wae kok ndak diprotes. Ki, sing manut. Kuwi sing dhewe. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak. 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 Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Kubah kasmoro, ya. Ya, rujak seru rien. Ya, pokoknya disik dewe ini yang nyantai-nyantai sih. Mungkin dari dewe yang gayeng. Jadi, terus kita lakukan merono ini semangat. Menyuruh, Mas. Oh, iya. Iya. Ngadang, Neng. Aku nikah ya, Mbak. Eh, kayak gini mau kehe. Kan ini pinang kani teata TITN. Tatin. Jok wer linggo. Yo linggo kok nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten ning. Wah, ke. Wis ya. Wis. Aku pokoke wae. Lha jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Rejang-rejang iris.
Ya melu wong loro nyambut gawe. Aku mbok jatah piro? Mong 50 ya aku mau nai 20.000 kok. Wah, aku urung entuk. Ya urung nglakoni kok. Iya. Iya. Galak tenan dalange cilik ning. Yo ben gelem. Kuwi kaya Setyaki arep gadah kuming sak lengen bayi ning ampo. Apa? Sing sak lengen bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godomu? Nggih. Godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prada. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah jebulane ingin to iki jenenge. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nak ora ngeroki. Kuwi lho aku meh ngomong nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki nau. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe iki panjere iki ya panjere jelang nampa ora ra anjre lho iki lho mah 20.000 wong ku ngopo anjre iki lho 20.000 iki lho iki boleh nek ora nak pites tenan jane dale mempermainkan gue ayo sa kan enak enak dimainke tak awasane dalange asana kan aku kan dhisik ayo sa teng sapa aku kok Mo kita tia cepi apa tau kaya ada suara kodok ya? Gak tak kaya ya pas suara kire ya? Oh kire celeng Ruce ekinacar Mbah layah-layah. Hmm. Sajae kulino layah-layah. Ha ya seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah-lambah. Lagi guru. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula juga tenan po juga happy Mas Roni le ngendangi piye ayo wes manut manut Roni oh ya Nora suwe bapak neto lewos teko Thank you.
Panjenengan sampun nyambut damel niki tampo iki lho iki kaya ngene iso mbayar parkir. Aku gobios ini mung 5000 lho we. Lah ya gobios tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya, di sini lho. Iki mau iki. Aku ora tau-taune lho iki joget rujak jerak. Iso ora sa? Ora iso. Rujak jeruk. Aku mung melu-melu kamu piye entek-entek. Ora apa-apa wis apik sesuk ben iso ditangkep nang joget wong loro. Apik to. Paling ora yo 50 100 ngono 5000. Niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pakde. Pakde sapa? Pakde Tole. Hah? Pakde Tole. Ah ya wis kuwi. Nya saka Pakde Tole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku to. Kula Pak Tol. Nah iki nggo. Nyo ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi iso abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas kuwi iki. Ikhlas kuwi ya. Kene. Sedih oke nek ikhlas napa po? Kene gek wis ngono. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun, kita wis gambar obios. Ki lho Mas, aku kemringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah, sapa? Pinggir dhewe. Sapa ta? Ndi sing ndi? Hah? Pocok dhewe. Sing jenenge Mega. Mega agak. Ayo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sing on Mega. Iki ngene, Mbak. Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo, Mbak Tati, Mbak Elisa kalih Mas Roni kalih Mega ya iki mantau streaming ya. Iya no WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sermolaras Ciledug Tangerang ya. Onjeh, rawoh ya. Rawoh. Onjeh, ya. Menawi nyuwun gungan Pak Panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Ge monggo kasare. Ya. Dipun siapaken Pak? Siapa kan ora dremis niki Pak. Eh bangun. Lah yo ngono to wangun-wangune yo. Wangun-wangune. Bodho apa meneh? Bodho saka luar kota apa yo ora. Nek ono. Aku wis sing cah cilik ora tau kek njaluk mitra ngono sing tuwa kok malah ngediat. Salah ora njaluk. Yo pekewo kok. Mangga pamurbo jarene tenggene Pak Dalan. Iya, seperti Mas. Otok, otok, otok. Oh,
apa Mbak Elisa? Sugeng dalu Pak. Cara megangnya lain. Cara megangnya nih belum nikah emang di. Langsung tegmek ini nih. Itu ya. Ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Bidange sinten sing nyon lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurniawan. Sing Jakarta. Nggih, sing Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi lekoto wong tuwa kula niki ora iso nembang kok nembang gitu. Sakit. Nggih, nggih. Tak bawa mawon nggih. Oh, nggih. Niku aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Selamat. Iku wis dapal iki. Nah niku, nek ajeng selamat nggih nembang mawon. Nggih. Selamat. Ning luwe HP nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bujange. Wonten dawa. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Pulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep tenteng iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin. Wis pokoke. Pengalaman napa, Pak? Sopo wae pokoke wis. Lah wong peh cilik wae dipites to, Bu. Walah. Cilik rak wonge nika. Lah nggih. Lah liyane rak ora cilik. Liyane gedhe. Ayo, Mas. Napa, Pak? Ben Anggi, caping dong. Jenglengke nggih. Jenglengke. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi nana nyawa ayo Mas Roni. Kira-kira wis 10 tahun ora nyanyi, Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa, Pak? Terus ya guru. Oh iya. Ya guru di Unpad Bandung, oh, di UI dosen gitu. Lah itu ya. Biasane pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh, nggih. Kamar mandi apike kok ngene, Mbak. Iya, iya. Terus piye, Mbak? Cakepane. Napa, Pak? Pripun, Pak? Cakepane ya, cakep. Aduh, pripun, Pak? Kok kaya rakru yen memacang menggar mong karo janor kune suarane karo suarane dalange apik ndi? Wah, apa jenengan? Kata jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah, mboten apa. Jadi dialek-elek wae. Malah remen. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum Tepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, ya. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamurutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Itu si sisan tiga bung. Pacitan Sarwi.
sudan amping amping capeng gunung. Mami Najan Boten. Sekedam niku dalange ajeng ngomong. Ngomong. Nar ngomong didodok. Mami Julajuli mboten. Julajuli mboten, Pak. Boleh. Oh, boleh. Api. Nanon tekek lorek ndas iki. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sik meneng ninggali. Natyan wadon miwah njaluk lagu kok ya sing aku ora apal lho. Lah nggih. Niku justru mengetes. Kenapa niku? Insting berburu. Ya. Syukur. Syukur. Ya, enggak. Syukur bisa.
Biasa pokoknya di kiwa tekan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet nom 10 tahun iki. Awet nom 10 tahun iki Pak Parto iki. Luar biasa. Luar biasa ini momen yang langka ya. Wah, Pak. Langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas itu. Iki kebetulan iso jejer ngene wis luar biasa. Apa kirine panjenengan miku ugi langka. Lah pripun? Wis satwa dilindungi ini. Satwa tak cokot lho weh. Ayo. Lanjut nggih, Mak. Ayo, ayo. Nggih. Sekar desa. Sekar desa. Jati rejo. Nuwun kira langkonipun nyuwun pangapunten wong ya kudu penyanyi nek salah-salah ya diapura nggih Mbak Elisa Mbak Kati. Sampun sae Pak nggih. Ya matur nuwun bucange nggih nggih. Matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah semanten ugi wah nggih lho. Niku kalih niki mang tinggal iman. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi Bekasi. Kebang, Bekasi. Bekasi. Pak Panjenengan ngetes boten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa sih bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Boten bercanda-bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer. Wes-wes turah-turah, Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wanten pe panggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngayel to, Pak? Janganlah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe, sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh, ya dibagi. Ya itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti ne. Heeh, dadi ne kowe rasa melu njaluk. Papat lho kowe ya tegel karo kancane. Ya kowe siji.
Aku siji, sing ngendang gimana nek ra ono apa musike ra. Sapa Rani ta? Iso nyanyi. Rasa sampe sugih. Sisan gajinen wiyagane. Lah iki nek dienggo wiyaga man 2000, ora apa-apanya. Dienggo pipis. Hah? Nyawu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora. Nya. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Tunggu tuku ya kayak dotimut bareng-bareng. Lumayan yo. Iya, kena gue asin-asin. Ki mau sing sedeman enten to? Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane kalih kanca-kanca waranggono. Nggih, monggo. Ingkang pundi? Ingkang pundi jenengan ingkang tunjuk? Milih mawon. Jarene pamurba kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Alah ora ngejake megae dadak ngono. Ora. Mbok dijake. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wae cepet suwen. Sapa? Sepoti. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Wala. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan ya. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah, ya kok sing karepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Wilujeng dalu kagem sedaya warga perabutan nggih ngaturaken minal aidin wal faidin menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat ajeng kunjul nggih mboten napa-napa lagi ketulalan aku kabeh kowe kandha njang Mbak pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis padahal aku ya gur manut dalange lho ora nek aku iki dasare ndremis iki dasare wis gawan dadi ya Ji, sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? Nggih kagem Mas Dagalovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis, pun. Lho kon muni ayang. Ane pira ngono? Ayang 150. Heeh. Ki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Nggih. Ya mengko di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya rata-rata untuk transferannya mau melebu Pak Kar kabeh gitu ya. Wah iya nah. Coba dibocor ya. Wis pokoknya. Wah bisa bocor lah, orang kaya Mbak Tati ngaku-ngaku bisa bocor. Ya kandeng cek disuun Mbak Elisa ya Mbak Elisa maka. Iya. Dua-duanya no. Piro toh? Satu toh. Iya kuih. Satu sikit mongko 10 larek, sak larek 10.000. Ayo wes wetah telu manye puluh-puluh. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Ayo kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Iya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya, dandang gula ya. Be membelipun Kang. Aku bacain sing iki to mebelipun. Endi to? Mebelipun. Terus Kang Pardiman, Pardinan. Pardinan, Kang Pardiman niki. Oh, ra iso to, Par? Pardiman niki. Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan. Belelipon. Mebelipon. Mebel. Kok bele-bele? Mebel. Mebel. Mebelipon. Kang Pardiman. Kidul semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan karang ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. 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 Kan nulisnya iki cake panai. Sopo kalian les? Bapakku Maido. Wah. Karo lan nulis
JLN, ojo JLN jalan, iki cakepan lho. Cakepan. Karang macet. Kamu gantinya aku rong puluh ewe cukup kok ya aku pengen rong puluh ewe aku suwe mana aku tak kayak Wiyogo kok woy naik lo ini percaya dengan ini dermawan dermawan iya komplet kang di butuh ke ora. Lewat aku ora, ning ana saes dan ka berlaku. Ngasinan dosan nipo. Rang puluh hewu. Tatin. Dalange mes 10 hewu. Rang puluh hewu. Lumayan kena nggo pipis ping 10. Nang pom bensin nomor 5. Monggo warga. Sing seru. Gah. Ditemplekke lho mie. Iki piye to nadane iki? Monggo warga. Samya mampir. Iki kurang dawa kosakatane ya tadi. Terus apa ya nek dalange? Mebel jati ya kasia saget turun buyut dasar cukat tergiling terampil tu kursi sofa ranjang meja makan lan lemari iki kabeh sumadyo saya ketemu makannya ben lunas yo nek anake yo ora ya wes lah nggih iki sisi deman ya onje Mbak Mega yo prak engko cangkem wae yo Luwi pece patenono kero bang mampisa liwat ngenti liwat kencang ngalesku rasa landa rasa hatiku dan mosling serius aku Raden Lisa
Minangkane pamundutan sesideman iki mau. Iya Pakmu, iya. Mbak Tatin, Mbak Elisano titipan apa meneh, Mbak? Menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh, nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesideman pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Menika wau ngersakaken sesideman kalian Sinomari Joto. Oh ya, mengko dipinangane nek guru-guru. Lah iya. Gara-gara isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah, arep rampung to limbukane. Yo dereng kok ya wis bas gitu. Kira oh jam 12 wis rung ana kok ya ngene ora. Eh, besok malam toh ya, ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben. Cah laris, cah cilik laris. Kok ditempeli. Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Wajib, Pak. Jan mbok raket mau, Pak, Mak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Dayusup iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wes urung ayo sak maju. Maju ya. Eh, kecut ya, Mbak Bro. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah, iki rada kandel ya soalnya. Eh, kula. Ala kula. Korek-korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah 250. Kan 50. Ya, rapo apa kene? Selasa iki. Mulai jan dalange iki jan kepantil. Nggih, antil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika wonten Podang Kuning, enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih. Nggih, Gubuk Asmara niku. Lajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge Saras karo Yoga. Heeh, nggih.
Kuline wangune, wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gedhe siji. Nah, yo to Limbuk Cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Bon. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki omong. Tubuh Kasmara. Nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Tubuh Kasmara. Oh, berarti jan kuwi nang gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingo pas. Iya. Nyetok-nyetok. Ngapa kok mencengi aku? Seko sabar. Seko kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Kentenan yang dari munggah mak. Dadi diundangi jenengan nang kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang ngelundungi karpet. Ngelundungi karpet. Dang rasane ngomong. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas. Tayupan apa? Apa gambyongan rujak jeruk mau nah. Tuh ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah aku ora meneng wae ngene iki arep ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki yo. Baru ngono obah kok. Nek padane senengi mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke. Wah, lah kok jebule kuwi sing marahi gograk. Termeneh eman-eman ya Mas ya. Nah, ora jimat. Sing ayu liyane wae oke. Maksud lo? Maksud kuwi. Ya, saka Mbak Saras. Iya. Nyingkar. Nyingkur biasanya yang delok kelo. Mau nang kene wae seneni. Ini melu aku ya, melu. Dalange nyeneni anu sindene ya nyeneni. Lah iki ki aku ki nglumpuke yoga wong atos apa. Ha wis kono kuwi bener kuwi, jajari bojone. Iki bojone ta? Ayo aku ta. Heeh. Mano danane. Ejolan wae ya. Alah, kowe arek karo bojoku. Lah kowe gelem ora karo bojoku? Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik kuwi iki cendhik. Apa nggonmu ki ya gedhe? Ya kae kolo-kolo gedhe. Menamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Iki ndak ya apa to. Eh, ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Hooh, kuwi. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti. Lah, emange nggonku kudu gedhe. Apane? Omong iki ngomong apa ta? Iki ndak apa ta? Mbok. Eh, sapa ta? Sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. So. Oh, lali to omonganmu. Ora, kali aku. Sinyalmu iku walek iki lho iki dimadhep iki kan tak walek meneng wae to. Oh. Iki Alisa iki ketok lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu iki lho tekan ngendi-endi. Kalau nyambang bawa gubuk asmara. Lho sik marahi kene kok. Wis ya. Wiwi. Sapa iki? Urute kan. Lho ya. Wiwitane. Ora. Lingsep yen ke nyiminye oh direce tan Mbak Yoga wis katotolan nyel iya lelampahan tak wariso ngisroh lelampahan kang awuri
Tresno. Tresno tulus. Ora oleh. Tulus iku ne Mbak Tatin. Ya wis. Kok arep lu genteni aku sapa? Bagiane Mbak Tatin iki. Entenge bagiane Mbak Tatin. Ya kok arep lu genteni. Iya. Tresno moko. Lur. Ijolan. Wis diawe. Alah. Padha lemu-lemu ya, Mas. Ngono ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone iki, Pak. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to, Mas. Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Lah iki kanca lawas kabeh. Ki kancaku kabeh. Ngopo iki ketuane? Iya, iya, wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho, omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wela, penting iki arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus nadyan engku tulus mah iki agane do tak kekek. Ayo eh disesuaike lho nek sing bawa iki wonge antep iki oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok, ya njurim pasene ngaku lho ya. Arek nutup rezekine wong karbera. Ya. Sa, kowe rong nembange. Lah aku rong taun nang gubok kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek ora nang gubok? Nang hotel. Wah! Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku nang kono wae, semu. Ora kalah iki. Terlalu jujur ya, piro, piro mah. Ya. Kok kene bu, kok kene pokono, kene. Sing siapa sih, sing neng gubuk. Oh, Elisa. Kok milih yuk? Lah sing ngejak neng gubuk kuwi ya.
kerasa urung? Hah? Aku harus mangap ya malah. Ayo, nah, ya mak, takkan kerasa urung. Ngono ya? Kerasa urung gak lagi mangap. Kerasa ora apa nih? Kendangannya itu? Iya. Kerasa. Oh ya, wis kayak mangap. Iya. Tatat tansa Serening dimaui, tok gentok, tok gentok, atau gentok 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 ini ngunamu cili, ngunamu gede utah abe sega mengesan dengar ya gawe, gila mau ngini-ngini atau gentok, tok gentok madep kini, ini kira ya dondelok ke aku abe tenek, ngosok dakoh aku ga ya sesuai ditaleni lendangnya di ngenek kan tok gentok orang kudu ngini terus, ya sekarang gue itulah iya tuh apa narap iya apa narap tok gentok nu ditinggal se tinggal ngendi sampir ke se ngece menikah sampun gubakan semara nge je apa meneh mau ninggal kata niki enten Putrono Suwantoro saking Pak Wiranto alamat Seladi Umbul Rejo Ponjong nah ini dipinangkani langsung ini le nyawer 200.000 Rono meneh. Ayo, Mbak Sindien monggo sinten nggih, Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken ana Mbak Anggi, Mbak Anggi belum. Mbak Anggi, heeh Mbak Anggi. Mbak Niken. Mbak Anggi sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah. Kalelembutan. Kalelembutan. Monggo Mas Kimbul kanca-kanca sepati to. Yo. Aja cintake, aja cintake, aja cintake, malah cintake. Ayo, ayo. Ayo malah cintake. Empat. Es. Piye ta ki? Es ki cocok nang ketu gateng. Saking aluse nganti ramuni. Wah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol weh. Eh, sing siji mangkat. Prabu Joro Santiyo. Oh, alah ngono ta. Endi to kae? Wayange ora digawa rene. Terus. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo menikan apa Mas? Putrono Suwantoro. Putrono Suwantoro Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Pipis. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Aku ya iya. Mimik apa? Oh iya, heeh. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini ki. Angge to iya. Iki karyane sapa Mbak Anggi? Malah kontakonan. Mangke madhesi riye. Oh lah. Karyane sapa Mbak Sarah iki, Mas? Iki karyane sapa? Mantos. Pak Mantos. Nah, nggih bener. Pak Mantos. Sing ngale. Ayo ben. Celes. Iki dikutang mbokmu kok ora. Ya merhatekke. Besok
sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Enggak, ajeng sinten riyen pingsut? Sing nom sik. Oh iya. Yeah. Sing tua ngalah. Ya kar karena pengen jenengan iki men tiga orang itu seneng lah. Kamu kok gitu sih Mas Da? Ayo kayak wis mesem-mesem kae. Kok lari semua. Yo. Cep manan geran nakku. Ojo mitir nangis sing ngrampungi Mbak Niken iki sing demung sing ngedram karo sing meking iki senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diweani bojone. Wis di map kok. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Ya
sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Iya, sing siji wis ahli manuk, sing siji ya pemula. Iya. Aja tadi urung iso mbedak kenti sing gacor karo endi sing. Iya. Aja. Nah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Baik, iya. Heeh. Lha kok iso ngono kok wis lerak pleruk ro aku iki. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podhang-podhang. Menikan apa? Podhang kuning. Podhang kuning. Terus bar niki pun. Niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat, nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Lha arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kene wae ben kok tak ne apa pokok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya, nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Ayo Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Iya. Berdua. Iya gacor. Oh awi. Men gacor. Heeh. Nek di bawani men komplit ya dadi men ora gunjing. Iya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan lho mau awas. Kita kan kanca ya. Iya kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep omeng wudu teman. Natyan wujud temong paksi nangisa tati. Mas nangis roh ta? Ora. Aku witalining alos manis nang sam make podang jenar ar tiba iba bunga inga nyanding bisa dadi tamba kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora krasa. Aku lek sing tak sayang.
banget. Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendange piye? Tak omongke. Mas iki kendange naon? Kuping kurang krungu sing kendang budek kok. Kok ngarane yo sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Rone. Dia enggak bakalan marah sama gue. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Mantuk wae. Enak. Arep bekal atiku bagi waria. Yen si podang antutut ati kebrana. Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Iki waos. Akhire wis rampung. Wah urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya kuwi diwaca kabeh. Ya, saking kula Bapak Sukamto, Sambi Reja, Sido Reso, Reja Pancong, Pancong, Sukeng Mirsani, Ringket Purwo lagu Amin. Wingi teng Arsmoro. Kakean keluarga Mas Ngateman.
Prebutan dan timnya Bapak Sujardi Tarkijan Sambirejo kalangan Indonesia. Angel le bocah iki. Saprene nggonku ngenteni sik ngono kae lho. Iya. Yo tapi iki keri dhewe tadi pepelinge piye kapan nanti? Lu ngiting asmara terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Peleng. Nggih, saya Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk. Lebaran suasanane. Iya, di Korne. Iya, heeh. Ayo rene kae. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Tapi wajib kau kue panggil.
caca uja caca. Matur nuwun Mbak Tati. Wah kaya rock. Aya. Matur nuwun Mbak Tati. Mangu mangu. Mangunggung kanduhan rimang. Oh lerleno tanpa kanin yen tantulus amengku sang tiahutama Alendra mudha